فصلى الله على زين الوجود من سكى طيبا وخويا في زارو Oh, yeah.
Thank you.
Allah, Sayyidina
Ya Nabi.
Aku takkan.
مشب الهدى وهبا وما تكلم جد في الحشا تروها وحن من زاه هبدر الله كشاء الله تغرق صبح في الكفايا وانتسبها Sallallahu alaihi
Thank you.
Biro wanita
kekam apal Quran hati se senang ngafir ke barang miyane kafire dewe ka ika yen esih kotor adi akale gampang kabujuk nafsu anggara ing papa esi kepiare donya iri lan mula atine pedang lan nesta ayo sedulur jong lalekake wajib ngaji sesangmu mulia mati ini bagus sesangmu mulia mati ini kang aran soleh bagus hati ini karena rasane uga hake kot manjing rasane Al-Quran kodin wahyu minul ya tanpa dinulis dentan cepake ya rododo kumantil ati lan pikiran merasu ing badan tapi jeroan mukjizat rasu dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minangka dalan manjinge iman kelawan Allah kang maha suci dekelan solo jangan dilali
di pe ayem rumangsa aman dununge rasa kandha yen iman sabar narimo ngajan pas pasang kabeh dinabdi saking pangeran kabeh dinabdir saking pangeran kelawan konco dulur lan tangga kang padha rukun aja sunai Rasul kang mulia Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita ayo lakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate senajan asor toto dohire ananging mulya makom derajate ananging mulia makom derajate lamun palastro ingkang kasane ora kesasar roh lan sukmane den kadang Allah swarga ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'asya ni wadaraji atfataya jiratal alami ya uhailal ya uwailal judi wal haram Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Thank you.
Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa bil aliyyil adzim. Subhanallah.